Satepun amin. Amprin sateto tidak akan ayam pun kanti sae amin. Tansa sederhana studio pakaryan lan rekod ayam pun amin. Amprin tansa kasir an engkang dipun sedya lan dipun jongko amin. Mugi binoko manah lan dipunipun amin. Amping ono kita dengan pun amin. Kajang kumot gayaning lampah pun amin. Kajak dia mubah musing marah pun amin. Pinari ono kapita duslan lan semangat karupunan amin. Kasunar ono kepadang ting tak lebetining pepertemu amin. Pinari ono kegiatan sapanci nabi pacobin amin. Ina bino saking sedoyo bidu lantah suloyo amin. Katelak noking kawil dengan amin. Monggo kita sami nyembayangaken kagem pimpinan ing masyarakat lan negeri. Gusti mugi paringa berkah dumateng Bapak Lurah Kedungkari sedaya pamongipun amin. Dumateng anggota BPK saha lembaga-lembaga ingkang makarya ing Kalurahan Kedungsari amin. Dumateng Bapak Babinsa lan Bapak Babin Kamtibmas amin. Dumateng para dukuh sakal Cakuban Kalurahan Kedungsari amin. Dumateng Bapak kaum prokes, tokoh agami, tokoh masyarakat, lan